Para wadyabala kula ingkang sami nandhang kanthi inggih awit saking pangribawanipun Arjuna menika. Ing mengaten pukulon kula nyuwun pambiyantu menawi kantos kelajeng-lajeng tumindakipun Arjuna. Kula kinten badhe muruki dumateng manungsa supados wani kaliyan Jawa Gredaksa sinuwun. Saka Paranggubarja kongkonaning Prabu Jatikusuma jenengmu Dikya Kala Gredaksa. Glonokno nunggih. Ana wigati apa Gredaksa? Katon semengko nggon surmarak ngersani ingsun iki. Wah, sinuwun waleh-waleh napa? Sowan kula mriki namung badhe nyuwun pirsa. Menapa leres menawi Raden Janaka menika tasih kadanganing paduka? Bener aturmu Gredaksa. Arjuna iku adhiku Ipe. Mergo wis palakara mantuk marang adhiku wadon Wara Sembadra. Oh, matur sembah nuwun syukur bagi sewu. Bilih mekaten sinuwun, kula badhe nderek pirsa sakmenika Raden Janaka wonten pundi? Dene sira takon dununge Raden Arjuna. Kula dipun kengken Gusti kula sinuwun Prabu Jatikusuma. Kinen mocok jangganipun Janaka sabab negari kula Paranggubarja keparak pagering ageng kenging welaking jagat Gusti kula Prabu Jatikusuma pikantuk wangsit. Bilih negari kula saged kelampahan manggih waluya jati temane rewala menawi sampun tinumbal Janaka. Mila sinuwun kalilan ana dinten menika Janaka badhe kula pejahi kangge tumbal mulyane negari kula mati. Piye Kakang Semar? Ana dadak anglayani jujul kang nusuli Kakang. Pun ngeten iki pun kerep kok Den, kula pun kerep mireng. Kula mboten kaget, mboten gumun. Peteng niku nek ndedhet mesti ndang enggal padhang. Mengkono nggih. Sing sabar darana saranane kudu lila lan legawa. Mengkono Kakang nggih. Ya ya yen pancen mengkono Kakang, ayo enggal tak kanthi ngupaya banyu bening metani perkara iki sithik mbaka sethithik Kakang. Nggih, nggo kula dhereke Den. Niki dadi temanjane pamong kula kaliyan Ndika Ndara kula Prabu Kresna. Kudu temandang gawe tujunipun kala wau Hanoman sampun tanggap ing sasmita, ngerti ana sajroning baya. Senggana lajeng tumindak cukat rengginas. Butane didupak mencelak. Nggih. Iya ya Kakang. Ingkang baku sumedya ngupadi murcaning Yai Arjuna lan uga nyengkakake tumurun kanugrahan. Nggih, kula pitados. Menawi ubaya kula kaliyan ndika niku mboten mblenjani sedaya rampung sing kanthi isi kok, Gus. Srinata guntur hangedhat.